Oh ngono ya. Ning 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 nong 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 ning nong nang nong nang nang nong nang nong ning nong nang ning nong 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 sore-sore neng latar karo sindene monggo rame-rame tetep kanca ayo kanca kanca sing kayen ayo ngobrol desa lawat kulit sing marah-marahi lawat kulit sing marah-marahi aku metu jedidit tenan kok nyuwun karo Ibu Waranggana aku teko nembang sore-sore neng latar karo sindene Ibu Waranggana rame-rame tetembangan sakarepe sak teruse kanca ayo kanca iki sak teruse lah coba tak ngompakake Ibu Waranggana cacahe 7 karo kanca Wiraswara lan Prajawa kabeh komplit awit saka kono tekan kono. Oke. Kabeh muni. Nek ora muni tak dawa. Dawa. Nah, ning mongko wis ditakekke kabeh takon menehke. Ning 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 nong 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 nong. Nek aku ngajung munggah Piyai Kakung, nek aku ngajung medhun Piyai Putri. Jeling-eling ya. oke. Munggah Kakung nek medhun Putri. Waton ngajung kuwi Lanang. Iki lho. Ji, roh lu saka tape ketan. Ha iki ngompakake karo Prajangga karo Ibu Swarawati ya. Saka tape ketan, tape jali. Ji, roh lu ca. Yo. Tape ketan. Tape jali tape ketan. Tape jali oh yeah. Oh. Nyuwun sewu, Bu. Kula ngajung medhun kok membu. Sing membu niku napane. Yo, aja lho. Ning nong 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 nong.